Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kawula nuwun. Dewan Pambiji ingkang satuhu dahat kinurmatan, para pangreh pangemban-pangembating praja, minangka pangayomaning para kawula dasih ingkang satuhu pantes sinudarsana. Sangyaning para rawuh, para pilenggah kakung miwah putri, saha para sanak kadang ingkang tansah winantu ing Sukarahayu. Langkung rumiyin sumangga sareng-sareng manungku puja wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang akarya jagat. Karena 11 miwah barokahipun kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya sahingga ngantos titi kalodhangan punika pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan boten manggih alangan setunggal menapa. Amin. Amin, amin, ya robbal alamin. Sholawat ugi salam mugia tansah kaluberaken dumateng pepanutaning umat sak jagat non inggih Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan tausiah uswatun hasanah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Para rawuh ingkang pinagya mulya saha para kanca ingkang tansah kula tresnani. Kula Anina Nur Hasifah, siswi SMA Negeri Kaleng Rayon, sampun kumawantun ngadeg cumantaka wonten ing ngarsa panjenenganipun badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan prasetya Sumpah Pemuda. Tanggal 28 Oktober menika tumrap bangsa Indonesia ngemu teges ingkang wigatos sanget. Ing dinten menika puluhan tahun kepengker pemuda-pemudi sak intenging pulau lan suku ing Indonesia sampun ngikraraken satunggaling prasetya suci ingkang sinebut Sumpah Pemuda. Sumpah menika sanes namung tumpukan tembung, ananging wujuding tekad ingkang kukuh saking para pemuda kangge nyawicikaken bangsa ingkang maneka warna. Wiyosipun Sumpah Pemuda menika ngemutaken kita dumateng tigang perkawis. Setunggal, satu nusa, ngaku satunggaling bumi pengkonan inggih menika bumi Indonesia. Kalih, satu bangsa, ngaku satunggaling bangsa inggih menika bangsa Indonesia. Tiga, satu bahasa persatuan, luhuraken bahasa Indonesia minangka bahasa persatuan. Tigang prasetya menika mujudaken pondasi kagem madegipun negari kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing jaman globalisasi menika, tantangan ingkang kedah kita adepi langkung awrat tinimbang jaman rumiyin. Senajan sampun boten wonten peperangan kanthi gaman, ananging wonten perjuangan sanes ingkang kedah kita tindakaken. Perjuangan menika babakan jagi jati diri bangsa, rembakaaken teknologi sarta ngangkat derajat bangsa Indonesia wonten ing kancah internasional. Minangka generasi penerus, kita kedah emut ugi ngamalaken semangat persatuan ingkang kinandhut wonten ing Sumpah Pemuda. Kita kedah sinau kanthi saestu amargi ngelmu menika dados kunci kagem majengipun negari. Kita kedah njagi kerukunan ing antawisipun sesami, boten benten-bentenaken ras utawi suku. Kita kedah ngginakaken bahasa Indonesia kanthi sae lan leres, ananging ugi tansah nguri-nguri basa lan budaya daerah kalebet basa Jawa krama alus menika. Ingkang pungkasan, kula ngajak muda lan mudi kita sedaya langkung semangat. Sumpah Pemuda minangka obor ingkang madangi lampah kita kagem bangun negara Indonesia ingkang langkung sae, adil, makmur, lan sejahtera. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kekirangan ugi lepatipun atur saha solah bawa ingkang kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging Syekh Samudra Pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.